ngaturake Sugeng Riyadi, Pak. Nyuwun agunge pangapurane jenengan. Saakeh-akeh lupute kula, sing tuwek akeh lupute, sing enom gedhe pangapurane. Lah kok diwale? Lah piye to, Pak? Baleni. Ngaturaken Sugeng Riyadi, Pak. Iya, Nduk. Nyuwun agunge ngapurane jenengan, Pak. Oh, padha-padha, Nduk. Terus Pira-pira luputku sing enom gedhe pangapurane, sing tuwek akeh lupute. piye to ki? Kok kleru nah? Ayo baleni. Gah aku mbolan baleni kaya acting ae. Lah piye to, Nduk? Trah ben sempurna. Gah kesel. Gelem ngene ra gelem ya wis. Wis nang baleni. Roll action. Pira-pira luputku, Pak. Sing enom akeh lupute, sing tuwek gedhe pangapurane. Lah ngono lho, Nduk. Bener ki berarti, Pak? Sik. Baleni nah. Loh, piye to? Kulino. Yo kudu ana nangis sik. Ben sak duwe. Gah, nek gelem ya nangis dhewe. Jaran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Ya lebu. Dan oke nawang bisa. Bos, pira-pira luputku aku njaluk dadine pangapuramu. Walah iya ki sepurane senakeh padha-padha aku menemu karo awakmu walaupun diletak-letak. Iya, Bos. Umpama kuping iki gawenan Cina, mestine jebol ket kae-kae. Wes, ganti aku. Aku barang, Bos. Ngaturaken Sugeng Riyadi ya. Padha-padha. Oh iya, ning dina fitri iki kowe tak hapus sembarang kalirmu. Masuk iki jen. Bone sing 500 kae. Kuwi yo gapus. Alhamdulillah. Lah tapi lak bonmu sing 500 kae, aku yo ora iso ngapus lho. Mbah, Assalamualaikum. Oh iya le, mlebu kok. Mbah, ngaturaken Sugeng Riyadi nggih, Mbah. Ya le, waduh. Bae nek anak putih yo pangkat. Ya wes, kuwi jajane nek dipangan le. Bae wis ora gawe apa-apa. Ken, iki kulino to. Kulung salaman wis susun untal. Tenan to sing saliman. Lah gentengan cangkemmu giling to, Ken. Agak tarene luput make karo aku. Pira-pira luputku kuwi. Panjenengan ngapura ing dinten Riyadin iki. Ora usah kuwatir le. Kowe bangga tak sepuro. Nanging enek syarate. Napa mbah syarate? Kene pijet sama pundakku. Lah, enteng pundak tok. Wes kan.
arep boyo iki nek. Cuk, iso suwi tekan ndi. Sing gemet kin, awake ben penak. Soale wong tuwek. Wes bubure ya, Mbak ya. Kin, bang bapakne. Jangkrik, bang bapakne. Ya tak pijet gulune to, Jon. Ben balik swara nok nek. Kok aku yo Lho, nom nek to suarane. Lawi olehmu ya akeh ngono lho. Andene ditekoni kancamu ae munimu olehmu saithik. Iki lho Kin, olehku ngene warna. Sine 50. Lah aku kok gak dikeki, Jon? Iki jane pekok wae to Kin. Wis gerang njeluk sangu wae to. Lah kuwi kowe oleh 50.000 kuwi kok nggone warna. Kin. Warna kuwi diutang aku 50.000 pas tebir kae lho. Gatel, raine nyaur utang ya diadai amplop riyoyo, marai kancane salah paham ae. Kin, bareng gak aku arep jarang ngene dino iki. Iya, no. Dosaku akeh karo padhekawu. Karo wong tuwek njara kae lho. Clintesan. Mulane, Jon, aku arep ngebur dosa ning dina iki. Ayo,